Ngopo? Terus? Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan derale. Bojoku ora betah to, digertak. Grup ya. Ayo nduk, ndang metu. Dalane selak nggo gantian repake. Wah, anakku langsung kerucut metu. Lah, tenan iki. Dalane selak nggo gantian repake. Lah, pake iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu kuwi kulinane lewat ndi engko tak tututane. Wong dalan. Oh iya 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 iya. Ya ora maido ya wong, mbok menawa bojomu kuwi wis ora betah. Lah iya, ning ya cerdasne anakku. Nggo napa? Ya sadurunge digertak kuwi mana wis telepon aku. Heeh. Bu, Bu. Apa, Nduk? Anakmu kuwi. Anakku. Telepon kowe. Telepon nang jero ki sene HP. Langsung hubungan karo ning jero ki ana enek HP. Wis. Berarti ana sing dodol pulsa barang ning jero kuwi ya. Ora ya. Telepon ta. Apa, Nduk? Ning jero kene sumpek e, Bu, ngono. Heeh. Lah terus piye ngono? Wis sumpek e yo ngene peteng dedet ya sabar. Engko dilungkas rak ya. Metu engko terus weruh padange listrik mergo PLN. Heeh. Lah terus lah nek aku ora betah ibu ning kene. Lah ngopo? Heeh. Lah ning kene wis peteng ngene iki nggone sumpek enek ndas gundul wirawiri wae. Apa? Kuwi ndase sapa? Lah ya kuwi terus anakku rak ya bingung. Lah kok ya ora mbok ingok nek ngerti nek ndas gundul wirawiri mbok jajal dinguk sapa? Lah piye to Bu wong tak ingok ki malah nidoni. Piye? Piye kuwi dianalisa? Berarti dudu aku. Kok dudu sampean piye? Biasane aku ora ngidoni kok. Aku gumoh. Aku gumoh. Wong-wong Wene bocah saiki iki pancen pinter wiwit saka kandungan. Iya. Kok bune gisi mulo ya bener yen iso crita ngono kuwi bener. Oh iya. Jero wis ana HP ya. Wis. Sesuk yen bojoku meteng arep tak kirimi ora HP tok. Terus apa? Kulkas barang tak lebokke arep. Ana jero kok ana nyekel HP iki lho.